yaiku mlakune wiji nang wadah ora liya yaiku rahime sang biyung. Oh ngono ya Jamina. Man Jamina man iya Sut. Terus pitakone man kira-kira sapa di antarane jutaan menungso di pelataran sing iso mlebu sakjroning Ka'bah? Kira-kira sapa ya Sut? Ngene man nalikane menungso mubeng petung puteran kok sing digambarno tembang Mas Kumambang wiji ngancik Trilokamaya nganti wulan kapapat utawa catur hangga jati dikono roh kang murbeng dumadi disebulno nganti janin wis iso diarani urip. Sampai kaya ngono ya. Iya man. Umur janin ngancik petung wulan utawa sabta kawasa jati wis duweni potensi lair najan durung genep umure bayi lair 9 wulan 10 dina. Nek pancen kudu lair wis dianggep tuwa, bayi manungsa iso dadi cerdas pilihan Gusti kang murbeng dumadi. Man Jamina man besut. Nek wis lair iso diarani banyu tirta urip sing wong kajian mlebu mutasam nemoni banyu samsam. Nalikane urip di alam donya urip diwiwiti man mlayu-mlayu alon-alon ngupaya urip sing paling sederhana